القضاء إلا لشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذرياته وآل بيته الكرام وجميع الأنبياء المرسلين والصحابة التابعين بهم بإحسان إلى يوم الدين وجميع من حضرات العلماء وجميع العلماء في هذه القرية سمر أدم دمر وجميع الجماعة في هذا المجلس المبارك قدس الله سرهم ونور درهم ودرجاتهم وعدل من بركاتهم وامتنع ثغر كرماتهم شر الليل وهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang jawab ilire masih kepat kepit, sikile wis melonjor, sesemutan, delengan semute ana beli, sampai sumur pirang-pirang masih sesemutan bae. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي قد أخرج نتائج الفكر لأرباب الحجاب والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومواله أما بعد إن كان كل حرمتي برو عليم برو علماء برو كيائي وبالخصوص المكرم الأستاذ Muhammad Hamdu Faqih wabil khusus kangge sahibul musalla yaniku para hadirin wal hadirat sing gering lan sing gem sebelah kene iki gembrote anteng temen ya sebelah kene akeh sing gembrot beli iki akeh para rawuh, para ibu, para bapak yang kami kula hormati. Muga-mugi kula lan panjenengan sami niku kelawan dugi dateng pengaosan niki angsal barokah. Angsal syafa'ah. Angsal hidayah. Angsal ma'unah. Angsal nyatra. Rada kendo amin. Ah nyatrane lah. Amin Allahumma amin ya rabbal. Bu. Bu. Jawabe rada kenteng temen ya. Sing alus ka Bu. Wong sumur adem ka jare alus-alus. Lamun diundang ning suamine jawabe nun ta dalem Bu. Dicoba dingin kayak ngapa Bu itu sebelah kene meneng apa aja orang mendelike manajer kula iku priben sih engko kok bisa berteman turu jeket ya balik mana sebelah kiri kerennya Bu ya nggih Ibu barang si Wisendiane mungkin-mungkin dalam ya. Coba sebelah kene guys, biasa sing parkes rambi ku aduh anginnya sepoi-sepoi melonjore nemen ya. Bu. Alhamdulillah. Ari bapak-bapak sih beli usah. Beli usah. Kater ngebul. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Pak ning endi-endi sing jawabe anteng solawat ibu majelis taklim sing kebek ibu jamaah sing kebek ibu ngrasani sing kebek hai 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 sebelah kene bae sih sebelah kene ana suara beli sih ora jauh Bu berkatnya kebak beli Bu
kebak, pengen tambah kebak, pengen. Sing wonten teng tangane ibu niku berkah sing sifate jasmani. Lah saniki kula dugi rawuh teng pengaosan dalam rangka Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi niku diisi dikepeki berkate kelawan ruha alhamdulillah. Siap dikepeki entok durung aku wae. Ibu dugi merikin niatnya badhe pun apa bu? Badhe pun apa? Ngaos. Sebelah kene ki ngaos, sebelah kene ki cakbok darmi ana beli. Ana bok darmi ya? Masya Allah. Sebelah ngerikin niat dugi merikin pun apa bu? Ngaos. Alhamdulillah. Beli kaya ning tanah. Teka pengajian lurune jabur. Jaburan. Ningkana singkana mene kono lu angel temen sih ngomong mene kentong kropong kolang kaling widara cukule rawe mong jaipong mong taning wong sumur adem bagian pengajian oh baridin lho. Alhamdulillah. Ayo adrekulasi bunda untuk ningkene ki cuma imbuh bu, imbuh. Jadi mungkin sak terasa dilanjutkan tengkakang kula Al Ustadz Muhammad Hamdu Faqih. Ya. Nah, kula si adine bu, mau kasih liwat kak, ganteng adine tak kakangnya bu, jujur. Asya Allah. Wa ma arsalna illa rahmatan lil'alamin. Eling-eling wong sumura dem jawab Allah nek kentang alhamdulillah. Aja kaya ning daerah Indramayu mana kula pernah bu ngimami sembahyang taraweh jare dheweke si sembahyang taraweh tak lagu enak Allahu Akbar khairil maghdubi alaihim waladdallin. Jawab makmu berben amin la ilaha illallah. Bocane cilik jawabnya kan kenteng idi makmum ki kenteng ya tak tambahi mana sing luwe enak khairil maghdubi alaihim waladdallin amin la ilaha illallah. Jawabnya masih dan sing sejene menang beli amin ya kalah sih suara tapi alhamdulillah teng sumuradem timur niki ragem kom kompak amin ya rabbal bangsul mali. Wa ma arsalnaka orang utus sapa ingsun jare gusti kaing panjenengan kanjeng nabi illa rahmatan angin gawa roh wonten mang rahmate ana maning bae kebek temen lil alamin kadue alam kabe tradadadadak dungdung sebelah kene bae sih mau ada sebelah kene ki adem ayam pelanga dalang lu gemung kanjeng nabi diutus datang Allah subhanahu wa ta'ala iku salah setunggal yang gawa rahmatan lil'a gawa welas asih gawa keluwesan gawa ajaran kanggo nuntun umat Islam lururi done gusti maknane priben sing arane rahmatan lil alamin hewan ya oli rahmat tumbuhan oli manusa oli wong wadon oli alhamdulillah tole priben kula sebagai umat kanjeng nabi
kula kudu demen dateng Kanjeng. Bu, lagi enom demen blining lakine, Bu. Demen. Temen nanti demen ne. Seneng boten lagi enom deleng lakine. Barang tua. Apa je? Boro-boro. Turu dewek kono turu klesak. Masya Allah. Rengok na lupa. Krungu dewek kula si beli ngomong krungu dewek. Yeah. Maksude priben kula ki kudu demen ning rahmate Kanjeng Nabi alias demen ning Kanjeng Nabi maknane mengkenen ari wong demenku apa bae dilakoni leres boten. Kullu muhibbin muttabi'un saben-saben sesuatu kang den demeni iku muttabi' pasti melu pasti sampean demen karo lakine lakine kerja ning Jakarta melu beli sampean demen ning lakine lakine kerja ning ning Korea melu beli ora melu wedi numpak kapal lek. Oh tuco, masya Allah sebelah kene semua radem. Lah amane Kanjeng Nabi datang alam semesta niki gawa rahmat monggo kulalan panjenengan sami wasilah maulidin Nabi persatukan ukhuwah Islamiyah kelawan akur karo sedul akur karo bat akur boten teng riki sing akur sing mungkur tapi insyaallah boten enten teng riki anane ning kota-kota gedhe anane ning kota-kota gedhe mung asale sing kene asale sing bener niki demen dateng Kanjeng Nabi ayo mangga dijawab selawate kelawan ta'ziman ya wa muhibban maring Kanjeng Nabi siap badan ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa taraji atfataya ji ratal alami ya uhail al judi wal karami ya rasul salamun alaik ya rafi'a syani rajiat fatayaji ratal alami ya uhailan judi wal karami kekasih kita Nabi dambaan kita menang bahaya sebelah kene jadi demen lalen antel bilu kari ngomong Nabi Muhammad siap siap le awas bae wasti ke kekasih kita Nabimu dambaan kita pemimpin kita idola kita alhamdulillah. Wis bagen nadane siang siung gak ora apa-apa. Kang penting Nabi Muhammad. Amin ya rabbal. Kula
kabeh teka dateng pengaosan niki dalam rangka nunjukaken cintane maring Kanjeng. Mulane kang dimaksud solawat niku jere Imam Al-Askandari niku diantarane adalah al-hub. Al-hub yaiku demen. Demen ing sapa, Bu? Kanjeng. Karena apa? Karena Kanjeng Nabi diutus ning Gusti Allah iku diantarane selain gawa rahmat iku nerangi alam semesta. Nerangi alam. Apa buktine Kanjeng Nabi iku gawa rahmatan lil alamin? Bengen jaman seturunge anane Kanjeng Nabi, wong kafir Quraisy bakal ngawin wong wadon iku 10. Muncul Kanjeng Nabi memperbaiki adat istiadat, memperbaiki kebiasaan wong kafir, dadine cukup siji akeh-akehe lamun bisa. Tapi kayane akeh beli yang kula siji be durung payu. Maningen. Bu. Lamun sing teka santri karo gawa mobil Mercy sing milih endi, Bu? Sebelah kene dingin li meneng ga. La ilaha illallah. Bu, lamun sing teka santri karo mobil Mercy milih endi? Santri. Mercy sebelah kene. Mercy ta santri, Bu? Santri. Encak sebelah kene iki. Wasti, jawab apa Wasti? Mobil Mercy ta santri? Mobil. Sing jawab santri sebelah kene. Lamun bapak-bapak sih? Supir. Endak. Ya. Wahai ibu, bagan beli mantu santri. Iki sebelah kene jawab bagan ngono. Jadi pengennya santri. Jawab Bu ya, ajak ala karo Mercy. Wahai ibu, bagian beli mantu santri. Duh, jawab wong telu. Mas kawine disukani kitab. Jare anaknya priben, aduh mimi, kula bagin laki santri saben dina disukani karo bagen. Ya harus beli apa-apa berkat untuk dibagi papat. Kisi mobil Mercy, siap ya? Siap ya, jawab ya. Wahai ibu, bagan beli mantu suki. Jawab bagian. Mau kau jalur ke mobil Mercy? Jawab ya. Aku wawus entok jabur entok pasnik terus dianjingakan. Masih kurang apa? Wahai ibu, bagian beli mantu sugi. Ini sebelah kita nak jawab jawaban. Mas kawine disukani mobil Mercy. Bisa beli numpake. Barangan mobil Mercy bokong ewudunan. Dodok ni mobil Mercy kan dodok ni kursi kian atos. Jare anaknya priben, aduh mimi, kula emang lagi sugi. Kapan-kapan pokatan poli. Poli kasih. Salah entang pisan sebelah kene iki. Insyaallah. Pun ya. Wangsul mali ya, wangsul mali. Kanjeng Nabi dugi meriki teng alam dunia diantarane nerangi alam semesta.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل محمد يا ربي صل عليه وسلم في حب سيدنا محمد نور العباد الهدى مدمم وداعيا إلى الله بإذنه أي وداعيا إلى شهادة أن لا إله إلا الله. Dateng salah sijine tafsir Ibnu Katsir niku saking salah sijine riwayat bahwasane Kanjeng Nabi ngajak kula lan panjenengan sami niku diantarane nyaksiaken nyakinaken bahwa Allah Subhanahu wa taala niku pangerane kula kabeh. Wis yakin dereng, Bu? Yakin dereng. Alhamdulillah. Lah niku ilallahi biiznihi kelawan izine Gusti. Wasirojam munira, wasirojam ku cahaya, ki kayakin di cahaya. Muniro iku kang nerang. Ya. Ana cahaya tapi bisa nerangi. Atau ana cahaya tapi bisa membakar awake kula. Tapi Kanjeng Nabi wasirojam munira, cahaya yang menerangi alam semesta sehingga kula kabeh bisa dodok anteng. Bisa dodok ning pinggir musol lah sriwing matane sepai sepoi barang anu manuk platuk noto libango ngaji ngantuk cangkeme oh ana sing mlongo. Ya dados kula lan panjenengan sami ayo mangga-mangga senenga bunga lan takzima serta nyuwun syafaat datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supados kula kabeh salamatan fid dunya wal akhirah. Bu terus ya ampun Bu kula sing kadergang awiti bae ya Bu ya. Dados atur kula cekap semonten mawon nyuwun agung pangapunten kang kata mbok bilih wonten kesaunan lan kalepatan kula nyuwun agung pangapurane kang kata mungkin diterasakan kalian kakang kula ya insyaallah muga-mugi ya kula kabeh niki wasilah niki angsal barokah syafaah dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Bu sampun ya Bu ya. Manuk kepudang mulune kuning bukatan kurang undangan. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.